men kula nenggo gending podang kuning saka ngendi saka Ngolodogan Bawen oh ya ya podang kuning ya di aturke podang kuning sapa sing arep modang kuning ayo Budeni oh ya garwane Pak Edi ya sesuk arep kagungan kersa oh nyupitke Pak Edi Pak Edi apa jenenge nyupitke putrane Pak Edi kok diswiti kuping nentek wis ora engko nentek kok budene kepiye oh lah ngono iki sesuk kanca-kanca nyemuyung kersane Pak sapa anggone kagungan kersa Pak Edi Rumah kita coy, sudah persiapan ubah coy, sesuk kapan? Bulan Recep. Oh, larang kono. Bayangan, ya syukur. Sing mayan salah siji kancane dhewe. Tutu. Sing wis kawentar mung iku kudu dadi unine Bu Dewi. Oh ya. Ya ya. Sesuk kanca-kanca siap nyuyung anggone kagungan kersa. Lah iya ta. Persiapan kuwi kan saiki mikir Pak Edi. Udah nganti ngono kok dadi ora-ora. Sing contoh wilo winginane kae. Terus ora persiapan. Nah, ngatur ora kapora aku. Kapora aku kepiye ya persiapan tinggi kok ya ora sing jenenge wong ya kudu persiapan kok biaya aku mau janganan siape ngono daging barang kuwi daging pitik daging sapi daging girik iku ora usah beras barang kuwi sewan barang kuwi lah iya wis luwih pamrih timbang kowe. Budeni podang kuning monggo Bu.